Lho no, Pak. Ketok. Keterawang ya? Ketok. Keterawang. Keterawang. Aku milih kartu iki. Anteng, anteng. Beriwak sulap. Kocokan, lu ke Bali rapa apa ya? Ono ora? Kopo meh ragi. Morano. Kopo madedi. Mono. Ono. Ono. Nono. Coba dewele. Ora, kowe bocah dedak seneng pe dewele. Entas. Ora no. Ora ana. Ora. Ana. Ana ora? Ora ana. Ora. Ora ana. Mas ora ana. Ora ana. Kok pewele ku. Tampek kowe pekok. Ora. Butuh proses. Ora, ora ana, ora ana. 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 Ono, oh ini ono, nada neng ini ya noda dek. Ras, dia benri, saya nak arus sulap yang ini morong di dadak.